tukune sak umur hidup. Nah ya ngono. Nah iya. Nggih. Makasih nggih. Luar biasa matur nuwun. Coba saiki ngaturaken lelagon langkung rumiyin. Ha, karo Mas Gareng mriki Mas Gareng. Menika wonten ingkang ngersakaken caping gunung Mas Gareng. Nggih, dawuh. Nggih. Jane jenengan ngendikan niku wau tambah anggaran niku mboten, Mas. Lah niki mang klarifikasi pisan. Nggih, niki wong nenggone Kedung Banteng ki arep mulih ki neraki penonton. Dadine kula nggih ndoprok mawon teng mriki Mas Cahyo. Nggih to? Nggih. Nggih. Masalah anggaran niku lek dulur Ponorogo niku pun mboten nguci wani, Mas. Nggih. Sakek kula mawon niku kadang kala bolos. Niku Sebabe bolos napa? Niku nggih alah nggih kadang kala enjing ngoten nggih isih budal teng sawah. Niku ya sok ngedot, sok ngerek. Mboten mesti wong nggih sampean kula niku nggih tani kok. Lah pun dadi dagelan viral larise kaya ngono nggih sempat ning sawah ora. Lha wong pripun wong kados beliau dulur Kedung Banteng niku najan beliau niku dados lurah dados kami tuwa niku tanine nggih tetep hebat. Oh nggih ta? Nggih, wong dulur Ponorogo kok. Nggih. Niku kersanipun maju niku kan nggih apa iki gelare ya ditata, rejekine ya muga-muga ngrembaka. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Nggih mugi-mugi mboten namung dalu menika setiap tahun kula dongaaken Piyayi Dung Banteng menika tansah kathah rezekinipun, saged bersedisa, saged wayangan terus. Dalange mboten kedah Cahya Kuntadi, upamane ganti bojone Kesi ya ora apa-apa kaya. Bojone Kesi niku sinten? Bojone Kesi niku sinten? Ingwang. Oh. Ngomonge ora sangkulang kalih Cahya Kuntadi ae ngene ngopo? Ha iya nggih. Ya nggih, alhamdulillah saestu lho Mas nggih. Wong jenenge gara-gara nggih tesih kawontenan kados mekaten. Nggih. Beliau-beliau ingkang lenggah nggih dereng kundur, tasih nderek wungon. Muga-muga sedaya pinaringan berkah lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Tenan kena diarani lek jenenge Dung Banteng ki tenan pokoke gawe tontonan ki lek urung tancep kayon, urung kukut, urung kundur. Ngaten nggih. Nggih. Mulai lailane wong dulur Kedung Banteng niku kan nggih ngeten. Paribasane titiyoni gondoyoni kan puspa tajem. Nggih ngimpi nika. Nggih. Titiyoni wektale tenggene limbukan gawe umbah-umbah gawe seneng-seneng dulur-dulur tenggene Kedung Banteng. Nggih. Titiyoni gondoyoni awake dhewe ngeten iki ngomong ndongakne dulur Kedung Banteng muga-muga tinekan, muga-muga dikabuli dening Gusti Kang Maha Agung. Amin. Heeh. Lek puspa tajem. Muga-muga njing ben taun ngajeng nggih ngatur ning jenengan malih. Amin. Wau Pak Haji Karsono nggih sampun paring dawuh. Mangke Pak Cahyo menawi lancar sukses penonton semangat warga Dung Banteng menika sami gumregah taun ngarep insyaallah nggih badhe wayangan melih nimbali kula sak kanca Madangkara tetep mawi bintang tamu Gareng ning Gareng saking Semarang. Amin. Oh niku dosen paribasane niku kacane kula Mas. Oh nggih ta. Wong aja ngantek nglalekne wong apa sing dikaca paribasane lek ning jerone sekolahan aja ngantek nglalekne guru Mas. Leres. Napa mawon niku nggih namung ndedonga muga-muga sedulur Kedung Banteng sedaya manggih kawilujengan kebagas warasan Mas. Amin ya rabbal alamin. Kathah pamundutan Mas niki wau. Saestu saking kula, saking Mbak Elisa, wau wonten ingkang saking Magetan request pun meh sami. Nggih. Nyuwunipun menika caping gunung. Wah, sami yen ngoten sami menika. Ya Mbak Lisa ya Mbak, mumpung ketemu Mbak. Bari iki ketemu sik kapan. Matur nuwun Mbak Lisa wis dilantarke kula sak kanca sok Juni teng Bekasi. Matur nuwun. Sing wis maringi nomor ngene Pak Eko Bilo kok. Makasih nggih. Aku ora mbojak rono, aku ping 3 aku ngejak awakmu. Ya, Mas. Iki biasane niku sing ngejak kula. Genten jenengan mriku kula mboten dijak to Mas. Ambok ya ora ketok. Kali niki to? Ora dijak to, Mas. Alah awakmu. Pak Eko Bilawon. Biasane piyayine nggih mirsani Lah nggih suruh kubeng. Niku asli saking Laladan Ponorogo, Mas. Lah mila saking menika. Niku Suruhan. mapane manggene teng Desa Pulung.
kesugihan mriko. Oh. Beliau Pak Eko Bilowo manggenipun wonten ing Padepokan Surugubeng. Nggih, mbok menawi dalu menika mirsani live streaming, mugi pikantuk berkah saking ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, kebak ing barokah kathah rejeki panjang yuswa. Amin. Tungane ndrindil ben sesuk. Aku yo mbek dijakne. Awakmu lho sing asese biyen aku gitar saiki mbok tinggal. Reng, Mbak Elisa ki apian lho karo Madangkara. Estu ta? Menehi job iki bolak-balik. Neng kuwi Juni kuwi neng ngendi Bekasi. Tuan Pak Eko Bilowo. Oktober neng Purworejo kuwi ulang tahun DPRD Purworejo. Tak colike lho aku ra mangkat aku. Wes dulur Madangkara tak wis mesti sesuk bakale kondang ning kono. Pak sakmene iki mesti alon-alon iki kebak aku yakin banget nek Pak Cahyo karo dulur Madangkara pasti penontonnya akeh Mas Gareng. Itu tenanan wong Trayo nyambut gawe prigele kaya ngene lho. Selagine wis sing balu gawe wis sarjana. Engko niku kena dienggo totonan to Mas. Pemimpin kabeh ana sing kepsek. Ana sing apa dosen, guru, kan pengarep pengajeng kabeh carane. Betul. Kowe barang pengajeng ra Mas? Alah aku elek-elek ngene ya SPD lho. Apa SPD? Sumpek perkara duit. Ayo padha wae. Nggih menika ngaturaken caping gunung buat Mbah Lurah yang masih hadir. Siap. Ugi Mbah Lurah sono keling. Nggih, Mbah Lurah winginane mriko cedak banget. Alhamdulillah namung dledek ngalor sithik. Ya. Lembean Magetan Mas. Oh nggih kalih anu Mas Alek. Nggih. Wah nggih nika nggih anu soulmate kula nika. Nggih. Monggo pangkuripun Mbak. Caping gunung jengglengke gitu. Oke, kowe kono. Sing kuat Yahmene iki ya kuat jenggleng. Lah ya boko-boko ya wong tuwa ki ya sithik-sithik to ya. Coba padakne awakmu sik enom arepa 3 sasi pedhot, 2 sasi tambah neh, 3 taun pedhot, sesasi oleh neh iki sik kuat ae. Beda karo ngene iki. Piye nek kamu? Watuk wis mengkis-mengkis. Ambekan wis karek arang-arang. Amin. Mboten tegese ambekan arang-arang niku lek menika niku kula pas donga. Oh iya. Dadine lek urung oleh sak ngoten nggih ambekan. Nggih. Monggo Mbak Lisa angkuripun caping gunung. Saben bengi. Pambudutan Mbah Keling ta niki wau. Betul, Mbah Keling tasih lenggah nggih. Tak tenani aku tak rono aku awakmu tak ukur resik aku tak jeglet. Sangoni terus ya. Nyawa Dawi balura do Banten, balura Sporjo kabeh mesti lek jegreng semangat. Kudu ngono ya. Harus semangat melu wong Ponorogo kuwi kudu semangat. Betul nggih. Yang pertama tok, kedua, ketiga, keempat mbuh engko. Ya delok. Saya kari kecret-kecret ya. Ora mungkin. Elisa ngerti basa kecret barang. Semangatnya tuh makin lama saya entek ngono lho. Ya ora kok kecret-kecret yo gaene diguangi terus kok ya. Tegese diguang ning jaba kono. Nggih. Dosane. Nggih. Yen memajang mong karo janur kone ya seneng aku nek carane jlengi bareng iso mak jlek jlek wah penak nek kuwi nak rene Mas Cahyo apa ketoke kepengalamane kok wis berat apa pengarane lho kok jane jlek bareng penak wi iki antarane iki lho menutup gamelan karo tibone iki kuwi padha pikirane gareng sing reget kuwi iya nggih Mas tetep penak beta ya iya coba nek rono Mas ngono ngopo nek kene ta kene iki kene
Kene ta? Sinden kuwi lho, jengleng kuwi. Iki ta? Heeh. Nuwun sewu Ibu nggih. Ya Allah. Bakbu wis enom sing timur. Nuwun sewu lho Mbak nggih. Ya Allah. Piye? Tega aku jeneng iki. Lah ya kan kuwi kualitasmu piye? Penak rene rono ki penak apa ora? Kowe tega tenan apa ora? Ya delok coba ora. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Ora ngatasi gare. Jajal iki winong dijengleng yo. Winong. Winong. Oh, yo. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Ya. Gene. Lumayan. Ra ono awane ra. Lumayan. Ya Allah. Ngapunten lho Dik Winong nggih. Namung kula mung saged mak curut. Ngendleng kok jerute ngawut ora. Nggih, lho suara mak klotak ngoten kok. Bir kita. Bir kita. Niat. Ora muni. Leh. Munasirah. Niki. Nggih. Ya Allah. Iya. Alah. Mira. Digoleki kok temu dhewe. Ayo, tak. Ayo. Iya. Ya. Ayo. Ah, jodone. Mbak Tuti coba kaya apa, Mbak Tuti? Sik iki kok ora. Ora oleh ya. Bukesi to? Oh, bukesi sik, bukesi. Ra apa-apa bukesi ra apa-apa. Kok dilopati ya Mas Estu ya. to. Mboten napa-napa to, Pak. Ikhlas lillahi taala. Saestu. Oh. Engko ora bingung nulien. Ora nesu aku, paling gur tak tugel gulumu ngono. Estu Mas saya ya nggih. Ora apa, ayo. Nyiles sak blukan. Ayo gur bluk kae. Ya Allah. Ngapunten Bu, ya Allah. Biasane ning omahku ya bluk ngono. Mas ngeten nih. Heh? Ngeten. Lho kowe wong lanang aja wedi karo Piyai Putri. Kudu diwaneni. Waneni. Oke, baik. Iya. Apa? Mantengen terus ganti. Kowe wedi mergo ro tangane. Lah njegleng karo merem. Merem. Ayo. Ya Allah. Yo. Iya. Mbak Tuti iki, Mbak Tuti. Ayo, Mbak Tuti. Kluthek. Kiwane Bukesi, ayo. Ya Allah. Luna mayanya Madang Nuwun sewu Mas nggih. Napa? Kula ngampil tisu. Nggo apa? Mbok menawa. Nuwun dipangestu dulur Kedung Bathek nggih, Pak. Nggih, nuwun sewu ya Allah. Nggih. Apunten. Ya Allah. Iya. Oh, ya kuwi. Ya kuwi jodohmu ya kuwi. Kuwi karo sapa muni oleh kuwi. Munggah Mas. Ayo sik Kene. Sing ya iki kok Luna Maya padha. Ya Allah ya. Apa? Boyoke aman. Alhamdulillah. Asam uratku wis rada suda. Piye neh ora? Upung esuk ngene iki. Jajal marep rono. Ayo. Ayo kembang wae ngono gek dimantepke sisa. Kembang Hawaii. Alah. Hawaii. Alah. Hawaii. Allah Hawaii. Ya julen ae. Gunung. Sik lek polahmu kaya ngono garing ling jengleng kapan? Lah pun kajenge to Pak Yoyo arep sesuk arep engko ini kan kita berdua, iya toh? Ya arep kita berdua iki awakmu polah kuwi terus neng ku arep Lho, wong lanang ki ya kudu sembodo, iso melayani wong wedok model piye sampean ya jembur apa ketok anune tok ngono ya tanjakne tenan. Oke, baik, marep rono, Nduk. Iya. Piye Mas Gareng? Lah wong bokongku ki lho. Kok kowe kok ngono kuwi? Sah. Piye? Dumukno dengkulku, Nduk. Apa? Ya Allah, jajal tutuk, Nduk. Tutuk, Nduk. Ya Allah, sing tengen, Nduk. Apa Mas dengkole muntir? Iya, jajal kek tutuk iki. Kuwi ora tutuk. Lagi iki dagelan adu dengkul lho.
ora tutuk jenenge. Ya apa aku iso nutuk ya ngono kuwi mah aku nek dipangdo terus. Kuwi ki lek kanggo tangan ki nutuk lek kanggo dengkul ki ora nutuk jenenge. Nutuke nganggo apa? Kuwi ki lek kanggo dengkul jenenge okol. Ya wes neh apa piye? Yo neh. Kembang Yuti. Ayo. Kembang. Hawai. Wai. Hawai. Wetan. Wetan malah kaya ledek kethek to, Mas. Piye perasaanmu piye? Jane aku jingkrung barang kok ya muni ya. Salahmu ngejak ngadeg aku, rekoso ngejak ngadeg aku. Waduh. Aku ki karo awakmu ki ora rekoso ki ora. Ngapa? Terus klolore ku Ngapa? Aku ki ora rekoso karo awakmu, Mas Arya. Ngapa? Muni apa? Mas Cahyoku tadi. Ngapa? Mas, iki Mas. Jo ben ngawi lho, ngawi. Mas Cahyoku tadi. Ngapa? Iki lho sindanmu kok akhir bengi kok mesti mekrok. Meleleh. Yo, Malisa ganti. Coba nenek iso ora ngono mampu ora. Kono kok muni terus ora. Oke, nek canggih iki ya jelas ta. Ya ora mesti. Alah ya wis ngaton. Wis kaya ngene kok. Sabar. Oke, baik. Ya Allah. Pecinta musuh sinden Madangkarane teran jileput wirung Munasira sing adeg lho. Oh, tenan iki walarasan sewa sampean entek rampal pokoke balunge metu kabeh. Ora masalah. Munasira kene pijet urat pirang-pirang kok. Nah ya rasane sik kuwi Munasira kuwi Mbak Dian coba. Iki ta. Ayo. Ayo. Padha ae. Tutik. Kandhane wis kuwi wae pangkat kono. Werene wae Mas, wejo ning ndi kalahku wae Mas. Mula lek ngarah aja dhuwur-dhuwur ngono wae. Mas Cahyo. Nah, aku ki jane nasibku bengi ki apa ya? Lah ngapa? Oh kok dolanane Caca iki kok dikek barang apik ora gelem blas. Kene tak citese ayo. Mas, ora sak mbok cithel. Lah ngapa? Tutukne gawe cempolo. Oh iya. Aku mulai ra nggawa ora masalah. Panas udan. Parian Mbak Lisa. Ayo. Yayo. Tempe goreng dipangan karo madang. Iki obate keri. Iki ketoke kok dipangan iso karo madang. Kok Solo ki lali ora nyangking. Bene, pantune sak karepe-ngarepe. Oke. Mas Gareng, Heeh. aku sayang. Ya Allah. Iya. Namune. Pisan kas. Iya. Tutik. Iya. Ya wis kuwi jodohmu.
Rasa golek ning ndi-ndi wae nggon aku rene. Ora usah golek-golek ning ndi-ndi cemepak iki lho. Ditampa apa anane. Oh iya. Sing ikhlas aman rene. Aku ya sing kuwi arep napa kono lho sajane. Tapi nyawang awakmu ngono ki aku ya bingung. Ning ya ora apa-apa. Ya, Dik. Ya. Latihan. Ya. Panas udan, Ding. Ayo. Panas udan. Udan panas, panas panas, panas udan, udan panas, panas udan. Haling, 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 haling. Tutik metu setitik. Capek. Capek. Terus, Dik. Caper lho karo Mas Gareng. Ayo, Dik. Variasi Pak Yoyo. Variasi. Ayo. Suara suling komandang suarane timun sigarane ayo masuk manggamipun samping gunung negarane inumane banyu ayo Dik. Rampung langgam caping gunung langsung dimedle kalian podang kuning. Nika ugi pamundhut saking Bumdes warga makmur Desa Kedung Banteng. Enggak? Syukur bisa Ilah
pinarak. Mbak Lisa tetep jumeneng dhisik. Menika ugi wonten ingkang ngersakaken karyanipun Mbah Sukron Sesideman. Mang patah Mbak sinten salah setunggal Mbak sinten? Niki Mbak Mira. Mbak Mira Kirana ya, Mbak. Mbak Mira Kirana. Nggih, Sesideman niku nggih pokoke dulur Ponorogo ya pokoke ya seneng banget. Seneng mesti kuwi. Gubuk asmara, podang kuning, Sesideman. Wajib pepeling, wajib. Lambayan Dian Munasirah. Mbak Dian sekalian boleh dua ya. Lambah-lambah. Tentang ya merah-merah duduk di tengah sing rada ijo-ijo duduk di ning pinggiran. Kalau wingi anu Mas Gareng karo Mbak Lisa. Tembange Mbah Sukron Ula Tampar niku nate kula ungelke teng YouTube niku kena hak cipta. Waduh lah niku. Ning kula nggih mboten kesusu nesu, kula golek isik teng Google iki sapa. Wah, kok Wami CS Jakarta. Kula berkomunikasi, ternyata ada hampir kesamaan lirik kalian napa niku melodi. Kesamaan melodi, tapi beda kata-kata. Nggih, akhirnya dipun lepas sak menika sampun aman melih. Oke. Ya wong tek-tek dhewe diunekne kok ya iso kena kaya ngono ya Nduk ya. Ya. Ya kudune ki ya barang tek-teke dhewe ki lek diwehne ki ya tetep dadi apik. Nah, saiki ki do rebutan hak cipta Mas. Mongko jaman biyen Kinarto Sabdo, sinten mawon pujangga jaman dulu nek gawe lagu band dinggo sak karepe. Dadi iso langgeng nganti saiki ngono. Tapi nek misalnya ada nganggo ngono ya aja ngeweh apa jangan menghak miliki lho. Ya padha wae karo dulur Kedung Banteng lho Mas Cahyo. Wong coy hak cipta ki ya hanya satu. Hak cipta itu hanya satu, muga-muga sing nyiptake ya bapake, sing ngandung ya ibune. Iki mula dulur Kedung Banteng niki sedaya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya rabbal alamin. Nggih. Hak cipta monggo. Nggih, bawanipun cobi saking Mbak Mira, coba Mbak Mira. Ayo. Mbak Mira. Dandang gula. Nggih. Muridé Mbak Nur mula ya meh padha cengkoke karo suarane. Ayo. Tenan kok jan jegek. Go. Neno. Sawan aneng kutha gedhe Hop oper Mbok Yarka. Ya. Mbak Elisa, yuk. Itu dapat jatah aku ya. Bakal bagian. Suara kurang pramono ning wasis Yo reng, raketang sithik reng. Ayo. Angungkrung marang bendara. Awakmu? Kok titik men? Lah ya sapadha tok, Mas. Wanggaran, Mas ya.
Kualik. Kualik to. Nggih, kualik. Tiasulestya pijer ngincangake alis Bareng terus resno sesideman angkatan dhisik. Luweh becik patenan timbang pepisahan. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Pak Waris Sugiono ingkang sakepareng nyimak. Ugi ingkang kepareng WA menika saking Gondang Baru Monitor saking griya inggih sembah nuwun. Saking ngopo iki? Semangat Pak Dalang, sehat selalu. Semoga pertunjukan malam ini menghadirkan jok-jok kelucuan yang halus cerdas, barokah semakin gemilang. Beriman amin. Wah iya. Mom Tintun. Ayo nggih. Ugi saking Mas Yosi streaming. Pak niki penonton 3.000. Yo. Nggih, terima kasih ingkang kepareng monitor wonten YouTube. Matur nuwun ingkang tanpa upami katresnanipun. Munasira, nggih. Urip ana kutha
kasih. Mbak Lisa saged istirahat sebentar. Nggih. Sesideman sampun, Mbah, jantenan penghibur. Dikakirakne saya alon-alon bari ngono langsung gayeng. Nggih. Wong janjane ndalang niku sing angel dhewe nggen limbukan kali goro-goro, Mas. Teres. Mergo kudu ngedum piye grafike gen kepenak ngoten niku. Tur ya iso rata pamundhut. Minimal nggih sak layang niku satu lagu sampun saya margi kuatah sanget menika Sutresna Budaya ingkang kepareng kirim nawala wonten mriki. Nggih. Winong Birgita ya Nduk katresnan sejati. Ha nggih. Iki biasane sing napa request niku kadang-kadang sinuman. Leres menika perwakilan saking panitia. Nggih. Ugi kanca-kanca parkir, Mas. Nggih, leres. Ujung kidul ngantek ujung lor Cancut Taliwondo sampun napa niku ngrigenaken anggenipun parkir. Nggih, leres. Nggih. Mobil sepeda ora karuan kae. Semangat kagem pemuda Kedung Banteng mriki. Lah mila menika perekonomian saged berputar menawi enten wayang ngeten iki, nggih to. Sing dodolan ya do payu, sing duwe tenda sound system ya payu, senimane ya entuk rejeki. Kanca-kanca parkir modale mung dream karo Rafia nyatane ya dadi dhuwit. Amin ya robbal alamin. Pokoke ekonomine jalan kabeh. Ya Nduk cah loro. Monggo. Monggo dipun aturaken katresnan sejati. Monggo, yuk.
Apa, Pak? Mulai kali Mbak Lisa. Sisan Mbak Dian, yo. Apa ini? Yo, iki kusumaning ati. Diganti aja, Pak. Anu. Bukan. Itu pemundutan ya, Pak. Cinta mulia aja, Pak. Cinta mulia. Diganti? Ya. Saya tahu ki ora enak cinta mulia. Itu adanya apa aja, Pak? Kapilut. Aduh. Ayo. Kusumaning ati. Kusumaning ati wi lho. Sama apa itu? Karo gadis manis Kalimantan. Nah, itu aja. Hah? Lah iso. Kusumaning Pak. Apa? Cinta mulia aja. Ngeyel loh ini. Enggak apa-apa Mas Cahyo. Kusumaning ati aja. Nggih. Oh, Mbak Tuti kusumaning ati. Apal, Ti? Oke. Ti, melek. Ayo. Oke kali Mbak Elisa kan. Ayo, Ti. Kuatan Iya. Ti. Ayo. Ayo, oke. Diaturake. Nggih. Niki sinden-sinden Madangkara iki wah sak menika perkembangannya luar biasa Mas Gareng. Nggih leres kok ya. Niku Mbak Birgita terus Mbak Winong, Mbak Tuti saniki medal king Madangkara ngoten pas ngriki praene wah bintang tamu menyusul Mbak Elisa. Oh. Leres. Iki tamtune napa? Kusumaning ati napa? Tik, Kusumani ati. Ayo, nggih. Kowe tengah lek ngono, Tik, tengah. Ayo. Mbak Tuti tengah. Ayo, nggih. Pemandu. Nggih. Pemandu PL. Pamundhut kok ya. Pemandu. Lan menika nggih wonten pamundhut ingkang dereng saged kula aturaken nyuwun pangaksami ingkang agung saka akehe. Nggih. Nika kula rut dados tunggal Kusumaning ati. Nggih. Monggo dipun aturaken kanca-kanca. Ayo, dados.